Mbah, Apa? iki engko agendane apa? Omongnya kan nge-review pecut. Pecute iku sing ndi? Iya, iki engko agendane iki kon nge-review pecut sing modele gombyok, dawane pecut kuwi 3 meter, Mas. Lah, motife pecute kuwi mirip kaya pecute Mas Galih. Cuma lek pecute Mas Galih kae kuwi warnane kan merah maron, merah karo ireng. Lah, sing pesen iki Mas Firza kon ngrubah warnane bentuke pecut utawa warnane gombyoke dadi ireng, abang lan putih, Mas. Pecute ndi, Mbah? Pecute iki lho, Mas. Nah, iki kan pecut iki kan mirip kaya teh Mas Galih. Lah iki dari segi potongane iki kene rada lemu, Mas iki. Jadi mulai kok cilik terus iki lemu. Lah, lek pecute Mas Galih iki kan warnane kan yo sampean wis roh dhewe. Nah, iki dirubah warnane. Iki sampean roh dhewe merah, putih dan hitam. Cuma dawane iki 3 meter pecut iki. Iki engko arepe direview sadurunge dikirim. Soale nyapa sing pesen Mas Firza kuwi kon nge-review pengen ngerti suarane pecut iki, Mas. Ning kene ketoke ya bek, Mbah, ning jaba lho apik. Ya memang biasanya lek nge-review ya ora mungkin ning jero, Mas. Wong jenenge ya kene iki ruang tempat bekerja. Lah engko lek nge-review pecut iki ya tempate ya ning jaba seperti biasane ngono kae. Iki bentuke pecute. Nah, iki sampean delok. Iki pecut-pecut nang kene iki lho, Cik. Oh, akeh. Iki mang bae Cik ngerajut iki. Iki jenis pecut pemula dawane iki 2 meter, Mas. Iki kok tak gawe warna welang dan weling. Nah, sing pesen kuwi wong ndi to lali aku lek ra ndelok catetane gak ngerti. Wis iki ayo melu aku direview ning jaba kono. Ini ya Mas Firza, bentuk pecut pesenane sampean. Pecut iki dawane 3 meter. Lah, mbae ya mohon maaf ya toh. Soale proses pembuatan iki rada suwi, sampean gak kanten ngenteni. Alhamdulillah pecut iki sudah jadi. Dawane pecut iki 3 meter. Lah ini nanti sesuai request sampean kon nyepil nih bagaimana suarane. Jadi ini nanti akan kita coba seperti apa suara pecut ini, Mas ya. Kok sampean tonton. Iki pecute besar ya, Mbah. Iya, iki pecute kan mirip kaya teh kamu, cuma iki kan beda warnane, Mas. Jadi lek nggonanku kan 3,5 meter. Oh. Lah lek iki Ini 3 meter, Mas. 3 meter ya. Mungkin aneh sing pesen nih bocah ya, Cik. Kelas SD apa SMP aku yo gak eruh kira-kira. Soale suarane bocah iki cilik lek pas teleponan karo mbae, Mas. Tapi lek segi bobote sedengan. Segi bobote ya wis standar sesuai dengan ukuran pecut sing panjangnya 3 meter, Mas. Berarti ini nanti sing nyoba aku, Mbah. Iya, ini sampean coba, jadi ben ngerti. Engko mbuh sampean coba dengan cara duduk apa berdiri. Jadi ya kaya biasane ngono kan lho, Mas. Ya, siap. Ya. Ini langsung ya, Mbah. Ya wis langsung dicoba ngono ae lho. Ini ya lur pecute Mas Firza. Jadi ini pecute udah tak pegang. Kalau menurutku bobotnya ya sedengan sesuai dengan panjangnya 3 meter. Untuk lilitannya pakai benang singkelit pecute ini. Nah, ini nanti akan tak coba di sini. Jadi kalau dulu biasanya awal-awal kita buat konten itu pasti nyobain di sana. Tapi sekarang sama Mbah Ben tempatnya udah diatur enak. Jadi nyoba itu nggak perlu jauh-jauh, cukup di depan rumah. Jadi kalau tempatnya di sini tuh nanti kalau buat nyoba pecut panjangnya 5 meter, 6 meter kemungkinan ya juga bisa untuk pecut-pecut panjang. Tapi ya harus hati-hati soalnya banyak banget tanamannya di sini. Nah ini mau tak coba suaranya seperti apa. Kayaknya mantep sih suaranya. Ini 3 meter. Jadi untuk pecut panjang 3 meter menurutku itu ukurannya standar ya. Ya 3 meter kalau rata-rata pemecut itu ukuran pecut itu 3 meter sampai 4 meter.
Kalau aku pribadi pecute itu panjangnya itu 3,5 meter. Jadi untuk pecut ini sebetulnya hampir mirip dengan pecutku, cuma lah kalau pecutku itu panjangnya 3,5 meter. Kalau ini dibuat panjangnya ini 3 meter. Terus kemudian untuk warnanya juga beda. Kalau pecutku itu warnanya warna maron, merah sama hitam. Kalau yang ini diganti warna dasarnya merah. Kalau punya aku warna dasarnya maron. Nah ini langsung kita coba aja pecutnya gimana. Lumayan juga lur suaranya. Jadi ini aku tadi menggunakan gaya hubungan untuk mencoba pecut ini. Kalau panjang 3 meter itu dibuat sabetan juga enak. Kita coba. Nah ini gaya andalanku. Biasanya waktu kirap atau acara-acara itu mesti tak pakai ini. Ambil duduk. Oke, masih oke pecutnya. Iki, Mbah. Kurang piye pecute iki? Wis kesel, Mbah. Jan, marem. Lah aku ya wis cocok. Iki arepe tak packing terus dikirim nang nggone sing pesen. Berarti pecute iki langsung dikirim ya, Mbah? Iya lho, iki langsung tak packing dikirim nang nggone sing pesen. Soale stok ngene iki ready ya jarang, Mas. Wis ya, tak packingnya ya. Jadi iki ceritane iku kita bikin konten YouTube lur. Wis sawi gak nggih konten YouTube sing video panjang iku lho. Tapi ya wis capek. Memang mek ngono tok ae. Jadi buat teman-teman terima kasih yang sudah menonton. Kalau sampean tertarik atau pengen order pecut buatan dari kita si Ben Cemeti, bisa chat atau komen di bawah ini, nanti tak bantu untuk proses pemesanannya. Terima kasih.